Senangnya dalam hati. Alah wis yah mene. Bapak tak mangkat kerja sik ya, Nduk. Pak, tak kerja sik ya, Pak. Iya le, ndang minggat kono, sing suwe lho, aja cepet-cepet. Piye, Mbah? Rasane teh enak? Ki mochi, Cuk. Maksudnya si Mbah enak. Kuwi teh sari pare lho, Mbah. Legi to? Legi. Bajindul, paite ra ilang-ilang. Non sewu, Pak. Waduh, guys, basa Jawa. Gus, nolak apa jeneng Gus? Excuse me. Wrong head, wrong. Helm nyetir balik. Helm nah. Pak D. Om menghindara atau main PUBG kah? Jangan dibalik-balik. Nanti mumet nanti. Sakjane wis tak elingno, Mang. Lah ya iku. Balik. Spin. Nah, mantap. Masuk Pak Agus. Pak, sing melet-melet ke setan apa, Pak? Lah, kuwi jenenge setan kutang. Lah yen kae Pak, sing mabur kuwi setan apa jenenge? Kuwi jenenge Mimi Peri Hatin. Nek sing ngisor wit gedang kae aja takon, kae wong edan anyaran. Bajindul setane maling nangka. Jenenge wae Ratu Buah. Apa patut dadi ratu, wujute kaya wafer kepidak? Patut didoni. Pak kuwi Pak, setane rupane kaya bapak. Matamu teke gede tenan nih. Setan apa ki wujute kok gede tur dawa? Kaya apa jenenge? Pilih tak sebutke apa minggat? Jamput setane nelek. Pateni wae lampune. Ayo padha gunake lampu silits. Petenge bengi iso dadi padang jinglang, saking padange weruh pisang dadi gedang. Lho kok iso? Menengo jenenge wae promosi. Wes ngaku sama kondo nyatane. Watukmu halus ya Ram. Mau celup super pel lah. Boom. Kamu milih ya. Jangan gondol, berat. Kamu tidak akan kuat. Nom-noman kok gondol. Nom-noman opo iki? Lho, kabeh dipek ah. Nyolongan. Paidi nyolongan kok. Dumere, kucek-kucek kumbahan. Tum hiho. साहब, यहाँ कैसे चले आए तुम? Dasmu bunder kaya ndok bacem, model rambutmu kaya jenggote sutres. Kowe patut banget dadi babuku. Artine I love you full tank.